Ugi ngaturke Sugeng Pinarak anggenipun para kadang sedulur seni saking Kawaden Benda Sari Ngantru. Bilih menapa kala sakadang kanca namung paring lelipur wonten ing dalu menika mugi dados penggata panglipur ing ati panjenengan sedaya kadang tamu kinurmatan. Diparingi tetembangan rumiyin saderengipun anggenipun saking warga Ageng Wahyu Keridho Asmara paring lipur wonten ing dalu menika ngaturke jumeneng lenggahipun diajeng ayu Enzo terus semangat Wahyu Keridho Asmara HMD terima kasih Amburadul Percussion terima kasih matur sembah nuwun. Swasana. Oke, selamat malam, Mas. Selamat malam Cahayu. Matur sembah nuwun sanget. Sami-sami, dereng-dereng kok ngaturaken matur suwun, lha kula dereng nembang kok. Ya ngono Nduk Cahayu. Nggih, pripun? Ngaturke matur sembah nuwun ugi wonten ing dalu menika aku dalah panjenengan sak rombongan. Iki sowan saged sowan wonten ing pidalmipun Bapak Sumaji utawi Bapak Slamet. Nggih, dalah Ibu Fitria. Nggih. Dalam rangka sing kaping sepindah, kaping pisanan iki nikahke putrine. Oh, ngaten. Pun diajeng ayu Eka Febriana Solihah. Ya, Mbak Eka pikantuk. Bocah bagus, roko Mas bagus, galih Apriliawan. Heeh. Saka Kawadan Patik Batangsaren Tulungagung. Oh, Batangsaren. Nggih. Tur kaping kalihipun wonten ajatanipun nggih menika merayakan kitan. Oh, nggih. Roko Mas Bagus Dwi Novan Pramono Saputra. Ya, didoakan dulu ya, Mas. Ya, monggo. Untuk yang menikah, Mbak dan Masnya lali jenenge wisan aku ya. Mbak Yu Eka ugi Mas Galih. Oke, mugi-mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ya, cocok. Oke. Terus kitan. Semoga menjadi anak yang soleh. Migunani tumrap bangsa lan agama. Amin. Ya seleo jendang dijajal Oh, dijajal barang ki ngopo? Sembarang-barang ora usah dijajal dhisik wis langsung dadi yo dadi. Diaturke tetembangan Dek Cahayu kali sinambi anggene para satriya-satriya pinilih tasik kerasuk busana wonten ing papan Pagen Agung. Iki tembange apa nyemanggake? Heeh. Kula ngaturaken Sugeng Pinarak, Sugeng midhangetaken sesarengan kadang kulur saking Wahyu Keridho Asmara Amburadul Percussion terima kasih. Dana krimis sing wayahe wengi kae saya ngelake anggonku pengen slirane senadyan batu rasa kangen sesandingan sumendang ning ati lamun kelingan wujud jejak titik tresno lewat tembakan kang kapidhet tenono nentar saka aku kang nggawa angin bengi muga dadi tamba panglipure ati. Tresnanku iki tak titipne mangkat sirahku
Galak ketemu senadyan nono tembang tak teles Wahyu Kerido Asmara ARD matur sembanun sangat Amburadul Percussion terima kasih wonten Diajeng Ayu Angel Rosmala ayo dong aduh anggonku kangen slirane senadyan kadang rasa kangen sesandingan senadane Oh iki mau wawan kaya apa regenge jane jan cocok karo regane ndok. Heeh. Matur sembah nuwun Nduk Cahayu. Sami-sami setunggal tetembangan mawon rumiyin mengko dipinangkani maneh anggenipun tetembangan ugi gocekan kula palah panjenengan ugi keluarga agung saking nggonipun Wahyu Ridho Asmara wonten ing dalam menika saged paring lipur teman-teman panjenengan para kadang seniman seniwati ingkang wonten ing kawaden Bendosari Ngantru matur sembah sanget bilih panjenengan anggenipun remen saking pagelaran agung saking keluarga agung Wahyu Ridho Asmara niki saged panjenengan kersa animbali niki saged berhubungan kalian granipun Bapak Sunarto wonten ing kawaden Bendosari Ngantru niki insyaallah saged ngregengke adicaranipun panjenengan wonten ing pidalipun panjenengan piyambak-piyambak matur sembah sanget ugi anggenipun Wahyu Ridho Asmara paring lipur mugi dados penggalih tasih panglipuring ati pagem keluarga agung belanipun Bapak Semaji utawi Bapak Selamat dalah Ibu Fitria wonten ing dalu menika sampun kersa animbali anggenipun Wahyu Ridho Asmara paring lipur ugi tetembangan jejegetan para satriya ugi para Srikandi pinilih anggenipun wonten ing dalu menika paring pasugatan wonten ing dalu menika kados pundi anggenipun Wahyu Ridho Asmara paring lipur ugi tetembangan jejegetan para satriya ugi para Srikandi pinilih anggenipun wonten ing dalu menika paring pasugatan wonten ing dalu menika kados pundi anggenipun Wahyu Ridho Asmara paring lipur ugi tetembangan jejegetan para satriya ugi para Srikandi pinilih anggenipun wonten ing dalu menika paring pasugatan wonten ing dalu menika
Wahyu Kerido Asmara niki wonten ing wingking sampun siaga napa dereng? Sampun nggih. Diparingi pasugatan anggenipun Wahyu Kerido Asmara wonten ing dalu menika. Sesarengan Wahyu Kerido Asmara anggenipun para satriya-satriya pinilih kados pun diparing lipur kula ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sesarengan kalau sakadang kanca saking Wagagung Wahyu Kerido Asmara sumangga enjing bidaku muro saking jroning praja kunge kang balakaswa abra busananira lira surya wedalira saking jala niti ngarsa madangi jagat tuk mungut-mungut aneng sak puncake ngukir marap babak bang sumiran kena soroting surya megolan gunung-gunung nenggih ingkang sinarita sinten to nggih wonten sak madyaning alun-alun nenggih para paraga saking Krida Wahyu Asmara awit menika angsor gladen prajurit ngagem busana pating galebyar pating calorot yen Cinandra kadya lumares suarane yo Krida Asmara Krida Asmara ya la ayo ger bening ngungkong tengara putih watya manangker gumura campur suarane gendha buking lampah undang lan wipangga busur abur peri suling lan selopet unjung mawuraan kadya angkasa Wahyu Krida Asmara bening ngungkong tengara budale watya manangker gumura campur suarane gedhe buking lampah kuda lan wipanja busur tambur gur peri suling lan selompret umyong mawuraan kadya angkasa ayo maju was do ayo ger sing hati-hati was daging ger ayo ger loh Wahyu Kerido Asmara budal
Oh oh yo. Ayo nger sing hati-hati was wadake nger was ayo do ya ayo do Awas. do ayo was ayo Ayo Mas Agus. Yo. Ayo. Ayo. Wahyu Krido Asmara. Ngono. Masuk. Was.
budale prawadya bala abyaranku mabyar anete turangga agawe horeg ing praja gemuruh anggegeteri sayekti kridane sampara krida asmara berhibur bersama Wahyu Krida Asmara. Ya budale prawadya bala abyaraku mabyar anete turangga gawe horeg ing praja gemuruh anggegeteri sayekti kridane sampara krida asmara. Ayo yo Wahyu Krida Asmara ya. Damyak budale prawadya bala abyarku mabyar anete turangga gawe horeg ing praja gemuruh anggegeteri sayekti kridane sampara krida asmara. Murung tambur beri koma guroko binarungi keprawatan lanagate kapiarsa suaranipun lerombake Wahyu Krida Asmara. Yo, yeah, no, yeah, yo, ayo, no, yeah, no, no, ya, ya, no, no, yo.
Ayo keresin hati-hati waspada gender. Wahyu Krida Asmara HRD Rental Audio, terima kasih matur sembah nuwun sanget. Uripe mongkrang atiku nangsa urip mung sapadha lolong gawe becik pinangka tarik coba jane awake dadi trimo antuk nugroho. Ya ya ya. La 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 le la lo. Yo oh. Ah eh. Oh ah yo oh. Ah oh. Yeah ah yo. Oh yo oh. Ah oh. Yeah ah yo. Oh yo oh. Pripun rasa sarengan kita samarga saking Bagong Wahyu Krida Asmara. Amburadul perkusian, terima kasih ARD Rental Audio matur sobat wow.
wonten diajeng Ayu Aini Zamzam. Terima kasih. Apa endo omone? Iya. Asmara kembali HRD pemerintah audio terima kasih Ambrador perkusian matur sebandun wonten diajak Ayu Aini Zamzam. Yo yeah. Ayo sing ati-ati waspada engger ayo.
mawon ayo. Jadi awas ayo. Was ayo. Ayo maju kene yoker. Was bakak yoker. Jan tenan saya dalu tan saya regengke swasana wonten ing papan Pagen Agung.